Lah iya, wes, kene mang ndi ndang. Oh, lha kok kon tak aku ati badhe ora ajar. Iki aku ki ora jenenge minta. Lah piye kok iki kancane kok. Sing jago alhamdulillah wes ngramekno acara sedekah bumi desa Mutisari ditambahane ketoprak Wahyu Manggala lho apik ya. Ketoprak asli saka desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati. Pimpinane Lek Mogol. Ya. Lek ngapa nanggap piye carane Kang Mundur? Gampang, langsung ae hubungi nomor Pak Mogol. Nomornya piro Kang? Nomornya 0881